warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, nami kula Ditandri Aksita Valeri, nomor absen jam 11. Kula ajenge critakake teks sesorah tentang disiplin di sekolah. Pembuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng enjing para kanca-kanca, kanthi dina iki kula arep critakake teks sesorah judul tentang disiplin di sekolah. Disiplin itu tumindak tertib lan tanggung jawab. Yen kita disiplin, sekolah dadi rapi lan kegiatan bisa lancar. Tuladha disiplin yaitu teko ora kaset, seragam lengkap, ngrungokake guru lan ngadeni guru, lakone tugas kanthi becik. Kanthi disiplin kita bisa dadi siswa sing pinter lan becik budi. Panutup, mula saka kuwi ayo padha nglakoni disiplin saben dina ing sekolah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.